wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo saderengipun pasinaon dipun wiwiti kita ndedonga rumiyin nggih. Monggo kula ngelakipun Mbak Naila pimpin donga. Kita berdoa sesarangan donga kawiwitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nggih, matur nuwun Mbak Naila. Saderengipun sinau, Budina badhe mirsani sinten kemawon ingkang boten lebet menapa wonten? Lebet sedanten. Nggih. Sampun sami samaja kados sinau. Sampun samaja. Sampun siap nggih? Nggih. Saderengipun lebet wonten ing materi pasinaon, Budina wonten motivasi utawa supaya kita langkung semangat anggenipun sinau mangke nyanyi sesarengan rumiyin nggih. Mangertos tembang ada bulan apa? Nggih. Monggo sami sinau cariyos wayan. Panjenenganipun kagatan evolusi. Sampun kesupen mangke tugasipun. Budina badhe ngandharaken babagan cariyos wayang. Saderengipun lebet wonten cariyos wayang, monggo sami samebtakaken HP-nipun. Sapunika Budina badhe ngitung ring kagem printes. Menapa printes? Nggih, menika kasilipun nggih boten menapa ingkang kasilipun ate Anda. Boten menapa-menapa mangke kita sinau sesarengan. Kita lebet wonten ing materi cariyos wayang. Monggo dipun mejahi rumiyin HP-nipun. Kadang sinau dinten menika setunggal siswa saged nganalisis unsur intrinsik cerita wayang kanthi leres kanthi kang angka kalih saged menyimpulkan pesan moral ingkang wonten ing wayang kanthi leres. Mas Mbak Budina saged sinten ingkang sampun nate mirsani wayang? Sinten ingkang sampun mirsani pagelaran wayang menawa pertunjukan wayang cek Pandhawa sinten kemawon Mbak Nadia? Darepun ngertos nggih. Pandhawa wonten sinten? Gangsal. Jaka. Pandhawa ingkang kuat, ingkang gagah. Sinten? Warku. Pripun? Raosipun menawi ningali babagan wayang menika. Good. Gelut. Sinten ingkang gelut? Kalih. Nggih. Menika tuladha cariyos wayang nalika wonten ing pagelaran seni. Wonten ing misalipun ingkang mantu nanggep wayang, nggih. Wayang menika boten namung awujud video kemawon nggih Mas Nopal, ananging uga saged arupa menapa ya? Ingkang mangertos wayang menika wonten ing menapa kemawon ta?
Budaya nggih. Sing salima wonten ing kaos. Menika wonten mboten? Wonten. Lajeng wonten ing museum. Nggih. Wonten Yogyo wonten museum wayang nggih Banten. Satu menika awujud kandungan kunci supados menapa para mazhab saged uli-uli kabudayan Jawi. Nggih. Menika budine wonten kalih gambar wayang. Nggih, sanes wayang nanging gambar wayang. Sinten ingkang mangertos menika sinten menika sinten? Werkudara ingkang pundi? Arjuna. Nggih, kiwa. Niku Werkudara. Menawi ingkang pinten? Gurunipun Werkudara. Sinten aranipun? Mangke kita sinau sesarengan. Wayang. Sinten ingkang mangertos wayang? Nggih, gambaran utawa manah budiwane manungsa menika wayang. Menika wonten unsur intrinsik saha unsur ekstrinsik. Unsur intrinsik wayang ingkang apa sepisan inggih menika tema ing cariyos. Tema menika menapa? Ide pokok utawa gagasan pokok. Lajeng ingkang apa malih? Alur niku wonten tiga. Ingkang kaping 3 watak menika karakter. Dene ingkang unsur ekstrinsik menika unsur ingkang boten nenten boten ing cariyos ananging saged dipun pendhet. Misalipun napa? Nilai biologi. Parangga wonten pinten? Parangga tama, parangga sampingan, parangga protagoni, parangga antagoni. Watakipun wayang mangke wonten 3. Miturut watakipun wayang, miturut bentukipun, miturut jinisipun, lajeng miturut bentuk tungginganipun. Satrio, watakipun pripun? Alus, luhur, sabar, menawi butuh kasar. Satrio menika watakipun menapa kemawon? Luhur. Ayo. Ini mau kali. Tiga. Ya, kita mau. Sinten? Alus, luhur, sabar. Alus, luhur, sabar. Terus menapa boten? Laras boten? Laras boten ayo. Tambahanipun Mbak Naila. Laras, luhur, sabar. Alus. Ya, sama nika. Wonten pitangenan malih menapa boten? Wonten pitangenan babagan unsur intrinsik parangga saha watak. Sampun? Paham? Samenika menawi sampun paham. Budina bagi kelompok nggih miturut riset wau kagem mangsuli pitakenan ingkang budina tentralaken wonten ing ngajeng menika. Kagem kelompokanipun kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok 3, sekawan, gangsal, genep, 7, 8, nggih. 60. Nggih. Mangga sami pireng dadan mate kalih kelompokipun. Monggo
Monggo sakniki sami kalih kelompokipun adeg-adegan. Ya. Nggih. Niki setunggal kalih tiga sekawan ya sampeyan adeg-adegan. Ya. Pak dipun puter bangkunipun. Dipun pirsani sesarengan video menika mangke dipun saged menawa kemawon ingkang sampun saged dipun mangertosi nggih maksudipun ingkang reksa nalika mila kawontenan tekan reksa Rosasena Anwari Tarisi laju turun dan menuju reksa sampun menawa kemawon pesen moral ingkang sampun dipun wontenaken kami kompak, mangke lajeng dipun kirim. Ya, sami mirengaken menapa kasih pirebadanipun kelompok Mbak Naila. Temanipun perjuangan kepahlawanan. Para pendukung Brotoseno, Siogo, Waspada, dengan Tetulung. Panjenengan Buddha, Suci Becik Indah, Dewa Ruci, Suci Becik Wicaksono. Lajeng Murid kedah setya bukti marang guru, menawi kenging mulya kedah berjuang. matur nuwun Mbak Asifa. Karo beripun sinten kemawon? Pandita Dura, Dewa Ruci, Hanoman, Rukmaka saha Rukmakala. Pesemoranipun nggih menika wau leres ingkang dipun andharaken kelompokipun Mbak Naila kaliyan Mbak Delita. Kedah setya tunggu kalian guru ingkang mongko kalih menawi pengen mulya kedah berjuang mangga dipun darah kuwit saking budinan. Tapi kenapa? Alam berlipat, mau Brotosena, Pandita Dura, Dewa Ruci, Rukmakala pesenipun menebaken gagasan bekti marang guru. Lajeng pamorale menawi pengen mulya kedah berjuang. Menika nggih pasinaonan dengan pasinaonanipun inggih menika taksih babagan karya saya wonten ing buku modul Kanta 3 nggih. Pundi kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.